Jayadratara ya tau. Ngene ora usah perang. Piye reng iki terusane piye reng? Kok sajak susah, Reng. Nuwun inggih nika ingkang Sinon Prabu Baladewa kalian Raden Seteja samiya Sulaya kelawan Wadyabala wingking saking lemah bengkah. Lan terus niki pripun anggen kula badhe gadah damel ing mangke boten kasembadan pripun. Wong sampun kula samaptaken sedayanipun wis aja kang dadi atimu. Aja bingung rasamu, Dareng. Aku rene iki mau diutus dening ingkang sinuwun inggih Siwa Prabu Sri Bathara Kresna. Sepisan paring sabiyantu wujuding apa-apa rampen kang mbok butuhake kaping pindhone. Ingkang wa ing Darawati bakal nyumurupi ya wis nyumurupi perkara sing bakal teka ana ing Gedhong Sanga kene. Mula kang saka kuwi ayo dak derekake laku tak jarwani. Kepiye mungguh bisane nentremake swasana iki, Reng? Sampun dugi tengah dalu. Wangkinipun Ki Dalang Suluk sang saya dalu Ararasabyon. Kang lintang kumedhap titi sonya tengah wengi. Lumrah gandaning puspita wong sang Bidawara mrengeng lir swaraning madu branta manungsung sarining kembang timbuling Petruk kantong bolong krana ing mangke Kang Nuryanto pengin goro-goro kura paringi wekdal ing mangke gara-gara aku ya Kang. Dadi iki diselakake sedelok monggo katingal Kalurah Petruk ingkang dipun asta dening ingkang Yayipun Nuryanto badhe ngaturaken gara-gara mijil saking Tirta Kencana.
tali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan rame gayeng gumarenggeng. Wah, iya. Aku metu dhewe kok rasane rame nak. Ngene iki terus sing banyol aku sapa iki? Sing ngumpani aku sapa iki? Ini diwaca ini ora enak iki. Wah, aku lagi konggone Kang Gareng arep ketemu Petro Lho, Lengkung Kusuma iki. Iya, Paman Bagong. Kok nek sampean karo aku mbanol rak lucu awas lho ya. Engko ora iso ngumpani aku, oh, tak bandem watu ya. Nek ngono aku tak mundur wae. Wah iki, wah Petro iki. Wah ya Gong. Wah, selamat malam, Bagong. Selamat malam Kang Petro. Iki aku arep ngomong karo kowe ning ra usah ngomong saiki, awake dhewe luwih becik seneng-seneng. Lah iya. Ceritane iki mau piye kok mayang kok gonta-ganti lah iya. Nah, aku janjane ku kepengin ku ngeprank karo sing di omah, sapa Tesa. Malah genten aku sing keprank iki mau. Serku mau rak aku muni mau mayang to. Aku mau batinku pengen mulih salin. Dandan kok omah wis kadung nyewa mobil lho aku lho. Lah kok ndelalah ro Kang Nyoto nggawa tas. Aduh wah ya wis rak sida keprank dhewe iki aku. Ya iya ya wis ora apa-apa. Heeh, ora ketang sithik awake dhewe netepi syarat ya terus. Heeh. Iya. Kowe mau konggone sapa? Konggone Kang Gareng. Oh ya wis.
Apa-apa? Wis siap kabeh, tratak sak panunggalane wis siap iki mau. Oke, oke. Ya wis nek wis oke ya. Ning sayange kurang sithik. Apa? Sepeda. Apa? Asape tidak ada, Truk. Lah iku mau kelok iku mau. Ah keloke Deni beda. Apa kuwi? Wis. Asape tidak ada kuwi rokoke ra ono, Truk. Lah ngapa trike wong golek rokok ya ngene iki, Truk. Ah ya. Iki mau kowe jare sibuk. Aku pancen sibuk dadi sehari-hari ini aku sibuk. Sibuk ngopo mbasang manuk, Truk. Dianggep kaya matur nuwun karo kabeh, karo Tesa anggone omah-omah Dik Tesa Yustisa Dewi Krisna, SPD Sarjana Pendidikan Raya. Pikantuk Mas Ali Wahyudi. Wah. Awake dhewe mung ndongake apa? Aja nganti pegatan, ngono wae wis singkat. Oh, ndongake mung sithik wae. Wah iya, Iki kanca-kanca seniman do kumpul kabeh. Bengi iki nyengkuyung gawene Tesa. Oh iya. Sesuk nyengkuyung gawene Ki Teguh Adi Wicaksana. Oh iya, Nah, sepedae teko. Trike wong golek rokok ya ngene iki kok. Ha iya, kowe mau saka nggone Kang Gareng wis komplit. Iya, Omahe mau ngendi? Ah, mbuh takoni dalang sing ngarep. Omahe Gareng ngendi? Mbuh aku ora tau kok kono, aku ya ngono to, Truk. Ha iya, cah apik ah iya, Yo saiki coba kaya ngapa dikenalke sindene cacahe Cik Lupatmo. Waduh. Wah, ndek sore sindene nganti turah-turah nganti tekan kono kok. Iya, tekan nggon tumpukan kayu. Meh salah siji ana sing kebrokan kayu barang mehan. Iya. Sapa sing kono dhewe Mbak Ambar Pati. Oh, ngono priyayi saka Juwana. Oh iya. Suwe ra tau temu pisan kok tambah tuwek ya, Truk. Iya. Wah, wis. Senengane kok kipas-kipasan. Lah iya, sinten nek saya tuwek ya kipasan terus. Sebab apa? Pori-porine sudah menutup, Truk. Cakemmu. Iya Mbak Ambar. Aku jaman nom-nom aku sindene dekne, Truk. Iya. Tenan, enek jaman biyen awake dhewe nek disindeni Mbak Ambar rak jalan. Ya, wis erane dhewe. Kronologine Mbak Ambar ngerti kabeh. Entuk bojo sampai saiki aku ngerti kok. Iya. Mula seneng bojo saiki mergo bojone tukang gitar, Truk. Senengane nek dipethiki. Iya. Pengen dadi bojone wong gitar, dipethiki terus. Aja gelem dadi bojone Sugi, digongi terus. Iya. Sing ngempul Mbah Sugi dudu rombongan terus upama ana salah ya ndak masalah. Oh iya. Kok dudu rombongan ndak ini njaba karas kono kok. Iya, mulane dudu rombongan. Upama nek ngempule do bliru kabeh ya ndak masalah. Aku kelingan ndek wingi ning Gundu sapa? Wisnu ya ngono, kewirangan terus kok dene. Iya. Nah, Mbak Ambar. Waduh, tambah tuwek tambah. Semlohe. STNK apa setengah tuwa ning kenceng, Truk. Iya. Sing andine anjinge kuwi ora liya Dik Yani. Oh, ngono. Wah, wis jan saya mlengah-mlengah. Lah iya. Wah, janjane biyen entuk aku, Truk. Anake ora gelem kok tak pek aku. Iya, anake tak mlikuki, aku dadi bapakmu nangis gero-gero. Wah, iya. Wah, tenang. Wah. Yani tenan. Danar seneng ra karuan kok Yani yo. Tekan omah disugati, wah, ana sembarang-barang ya nar. Ana pindang, wah. Ana iwak pati, koli. Iya, ana iwak lele sing rapati kerumat. Iya, sapa Danar iki senengane. Ya. Sing ngerti wong loro aku karo Danar tok. Ya. Ya. Terus sing nomor 3. Sing nomor 3 adikku wedok sing saka ngendi kuwi? Blingoh, ya toh? Nah, ya, Dewi. Oh iya, sing wedok wah. Blengah-blengah sing lanang cilik ngetepil. Nah ya. Ning anake ganteng. Ah ya, anake ganteng tak takoni kuwi bojomu elik kowe
ngono kuwi ya anakmu iso ganteng kuwi ora apa-apa Mas, wong tangga-tanggaku kan ganteng kabeh. Ya. Ya ora apa-apa. Ya. Sing nomor 4 anakku wedok. Ya, bune tole. Ya wis di anak siji. Bareng di anak siji kok katon jebrak Gung mau apa kita Gung. Ngemi anak siji kok ya sekateng pateng ketoklek kaya pakne kaya. Ya. Ora apa-apa. Irhas. Oh iya. Lah sing kene dhewe iki sapa ya? Nganggo mic coba kenalan. Nah. Iki sinden saka ngendi? Aku gak ngerti iki. Asmanipun? Iya. Nganggo kok do mati kabeh iku piye to? Ngeloni sing duwe mau sing duwe munep kabeh bareng aku kok dipateni kabeh. Sampun niki lho sampun. Oh iya wis urip ya wis. Wong kula juga ngono. Asmanipun sinten? Nami kula Dea. Dea saking Kalinyamatan. Kalinyamatan Jepara. Nggih. Muridé sinten? Niku Sapa? Cah Gondrong kuwi. rombongan liya. Oh, muridé Sugi. Nggih. Oh, salah ki kok muridmu akeh men bojomu ndi ki? Ya. Sing ngempul, golek murid akeh, akeh. Andek penak, pinter. Murid akeh apik-apik ayu-ayu ning ndekne ora iso duwe bojo. Mergane nglakoni wadat tanpa kawin selawase amin Allahumma. Kok amini to? Ora aku lho Ki, amini lho. Azza. Ya, mongko kuwi kelahirane kuwi bareng adeke jamu jago kae ya tahun 74. Pabrik Pak. Ya coba kaya ngapa dirasani saka Mbak Ambar sing mat-matan sing penak. Aku pengen langgam kuwi penanggalan apa? Siang pantara ratri. Sing panenggen penanggalan to. Ya. Ayo Mbak Ambar, suwun dalu Mbak Ambar. Wih. Wah. Sinden rak ketok gegretok kabeh, mlabak-mlabak. Geger kok medilen karo tengah meter kabeh. Ya. Ngono penataane jane rono pinggir tok. Sing kene rada mundur, sing kono rada maju. Sindene ayem-ayem. Ayem. Ki lho nyapa melu tekan kene barang. Mbak Ambar, nembang Mbak Ambar. Nggih, nembang napa? Alah nek aku ora DJ tak jalan Mbak Ambar. Lagune apa? Wah, jistek. Preng bongkotan diketok-ketok nggo sulingan. Yo nembang Mbak Ambar. Yo Mbah Rata benjari Mbah. Sing alus-alus nggih. Alus-alus bangsane kapuk. Ya dedak. Diparingi sinom nyamat pripun. Oh, sinom nyamat. Yo nyamat, Mbah. Ya, apike kuwi nek slendro, Mbah. Dadi-dadi sak bawane. Gladek glinding. Sek to, rokok siji jaluke loro, tekor aku. Iya, ana sing kersake gladek glinding. Gladek glinding slendro. Apike nek pelok barang, Mbah. Gladek glinding. Yo, coba kowe ngopo, Mbak Ambar dari glinding. Ya. Pokoke tenang wae kok njaluk rame. Angger bayan wis mulih aku iso kok. Nano. Singa terta mangsa
nano jalma apa baya wis pinestiwa nganene wis pinestiwa mami debo rakening sun rama satingana yen perak bayarana dasar gegilani wuluh anggateli rame upamaka bange rame tarimano karsane nyang widi mung tak beri-riri asal titi iku marakan dipun Rama ora suwe pangeran paring sada nanonane antuk daya ya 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 weruhing rasa mulya takedimu karing karsali lalagawasu kaendriyatan sasuwala kang ana rasa sumalang kang peteng ginawe padhang cinakenai lawan sawenang nang tulus sinendang ngambali sinimpen telenging ati manembah siang ratri sarana antuk hak sami klasikan nyatane ya penak lah ya penak dasare gamelane yaine wah jan penak larase enak gamelane apik ha iya sing kurang apik gawangane sing kurang apik iki ha iya apike solusine ning nggonku ha iya ngene kok ana sing diweki iki kok meh emoh iki ya sapa gobloke ra ira diweki gamelan kok emoh ha iya nangi aku langsung masuk terus iya Dewe piye tak kaki iki iya ya batoke Mbak cahya katri tri wos nyawiji saka depe netruk tan klenggono babar larira coba
Piye Yan? Kowe piye pamit? Oh, mudhun. Sakit. Oh, sakit. Nggih pipis sakit. Nggo pipis sakit. Oh. Mas aku nggo pipis sakit. Lek nggo pipis sakit ra ya tak obatane. Oh, kram. Tak pijeti apa piye? Hati-hati amit muda lho ya. Sok dikirim mimik ben anake pinter nyanyi. Pengen dadi intelijen ya diteri bocah gundul. Ya, pamit sitak-sitak. Engko ngene apa piye dibari do mentem bareng-bareng kono ya. Dibari mentem bareng-bareng nang kono apa lesuk? Wah, mulai dong glalang kabeh iki. Azza. Sak sindene kudu melu mendem. Azza. Azambo. Arep mlebu omah kliru mlebu WC. Kepiar kepiar Sri Kumanyan kadya kancana pinabar sakting atumingal rumesep rasaning ati wadung jambi srukacita tumpunduk sekar malati. Ya matur nuwun Mbak Ambar. Waduh, suarane ya isih penak ya, Tru. Ah iya, heeh. Apa-apa nganggo obat gurah. Ah iya, nek pengen kuat, pengen rasa suarane apik kudune gelem mangan endoke dalang. Tegese endok sajene dalang lho. Nah, kuwi. Kuwi mantep kuwi. Nah iya. Wah. Ya. Saiki oper. Nah, sapa Mbak Dwi? Ah, Dwi, heeh. Dwi Damayanti. Nah, yo ngadeg wi tak kandhani wi. Nah, ngadeg wi.